Kumat. Aduh ini mah ditekani bujang ganong di lawasan. Roh ora kowe. Ora. Halah kalau wong itu. Di. Kicau maniannya aman. Gini. Kicau maniannya aman. Satu lagi iki lho. Maju ae. Kowe juga melayu. Cek. Iya ta? Malah pinter. Arneta. Wong yang cerdas kowe aku lho. Piye? Arneta iki apik nih. Arane wong urip ya ta. Kudu iso nembane pikiran iki ibadah. Ibadah kudu ditawang. Gak usah neko-neko nek kerja ya kerja. Oh iya. Kowe dengaran iso, Gus. Kowe dengaran iso. Le. Nek motolen luwe. Iya, Pak. Lalu ngene Mas Galing kelewat cengel gede permanganane sing apik.
Sopan, bunga, mundur.
Bejo bejo. Mati chó. Agus. Aduh. Woi. Itu yang betul. Kurang lho. Iki lho. Bocah iki kok piye to? Ning kono iki girap-girap kok. Wong genawe iki ning kono iki wedi nek kowe lho. Nyapa kok matok puarani. Balik terus sawane malah kowe sing dadi. Kowe ngomong mang dicepakne nggone ngene. Lah kae sing growong kok nyapa ya rono. Oh. Bu, mang merapat mriki lho. Lah di mriki mboten napa-napa. Mboten napa-napa Bu mang mriki. Kae kono beda. Napa? Kae kono jamaah Yasin. Lah ning kono wong wedok tok iki. Oh iya. Oh wedok tok ruwoto. Ki enom tuwe dadi siji nek iso. Lah iya. Lah kuwi parfum jangan apa antangin dadi siji mulek ning kono. Wah sejak Mangkaya ora enek wong. ya Allah. Rasa sore ya Allah, saya pitik dipakan. Ya. Meruyuk Pak. Oh, jan tenan. Lah aku ki lho, Napa? tunggu ning kono salen tak delok ora enek uang, ora enek apa-apa. Lha iku sing delok sapa mesti kakak. Kowe mang tak jawab ngono lho. Nek repot dhewe sing delok kodhok. Lah sak sawah kok. Ya ora apa-apa. Awake dhewe kudu tenanan.
Yo masa pemainnya biar iso tumplek bet dadi sini kene. Luar biasa loh. Tepuk tangan kagem penonton sedaya. Jan. Aku kudu totalitas nih. Lha yo sono. Ya aku lek nyawa Kudu totalitas. totalitas aku. Nek iso kowe salto ya to. Nah, Kok kono. ngene. Debare rono to. Nah, Satu gede. Wong teko sawah. ngomong dhewe terus BPJS. Kalau iso tak jajalan. Yo jajalan. Yo. Iya. Napa to? Tenanan lho. Tenanan piye? Tak salto nih sing tepuk tangan sing meriah. Lho, penonton ki menikmati lho rek anu Dre. Ya menikmati kudu menikmati. Lah iya. Ki anake sapa? Kok turun kene? Malah guyu. Iki baterainya ning ngendi iki? Kok tepuk tangan bisa kas Dre. Jamaah. Woi. Jamaah. Tepuk tangan dong. Oh, ya kan kan wis ngomong toh. Yo semangat iki mesti semangat iki. Yo. Maji. Kumat. Wah. Ngapa tau Gus? Lah nyapa yang kowe itu. Lah kan mau tak golek semangat to masamu tutokmu apik. Aku salto rene. Yo, iya apresiasi wong akeh. Ora kon seneng piye. Kita arep musik. Wo. Tak bisa. Kowe nyapa? Asisi rapisasi kalau kowe mang. Asisi rasa rapisasi. Lama Gus piye? Lambemu susu setrum. Piye to? Atraksi, Gus. Untuk apresiasi rekreasi. Lah iya kowe lho atraksi. Nah, yo. Tepuk tangan. Dereng tenang. Ayo. Dawan, tendai. Gelem Gus. Ayo Mas, semangat yuk. Aku kan wedi. Aku tak berwali sih.
Gua ora penak sawanganmu yo. Nyapa to? Ngapa to? Aku ning mantan iki lho. Ngapa? Aja kok bahagia amat. Bahagia kok ditunggu bojone kan mau tunggoni ae. Ngising malah ditutne Lah ora. ora iso. Ngono. Jan Jan piye nek iso ken kan mau golek tepuk tangan suaraku entek lho. Lah mau bocah cilik kok sak nyukan iki ngetrek baru terus nek sawani le enak ya. Bawa dhewe kan mau keringet tenan lho. Ayo ora iso sawer lu sabar wis. ora iso. Sabar. Hah? Mas Kale. Hah. Alah, repot Mas Kale iki suara sawer ngono kuwi. Ora iso. Ojo repot-repot. Langsung kek nono. Lah aku ngono. Oh masa. Lah ide piye? Ora dhewe iki yo kudune kerja sik. Selesai. Satu sik. Satu yo. Yo oke, mana tak aku? Ya. Yo. Yo kowe Pak Juminan. Menyapa? Menyapa? Gua kowe. Kowe lho. Kowe aku piye? Lah kowe. Di. Ngomong nang kene kono jenenge entek. Entek. Apa wae tak bidano. Bisa dadi reca ning ngene ya, Pak? Heh. Nah, aku sing apik. Bisa lah. Bisa lah. Rahasia. Gayamu. Oh, lek piro paling siji. Kele. Cuma elak lah. Papat endi? Endi? Pas, Pak. Kowe itu papat, Pak. Lah aku kok loro lho. Jaluk neh. Iya to, Gus. Iya to. Lah. Lah, oh lah iso. Lah. Ya tahu Ya. Kita orang kita. Aduh ini mah ditekani bujak ganong. Bujak ganong di Lawasan. Lawasan. Ora kowe. Ora lho. Halah kalau wong itu. Di. Kalau di. Gagah pokoke Mas diseboti Mas. Oh. Yes. Yo tepuk tangan.
iya lho. Iki lho. Bagus. Bagus. Nyapa to? Nyapa iki nyapa iso. Mbok bahagia ngono nyapa to wis. Malah dibalekne. Dibalekne to. Lah ya apa? Bekak disawen. Lah ya apa? Iki yo sampeyan to. Pripun? Oh alah. Untune lah trayo umure sik 17. Lah iya to. Alah 17 pindho. Yo, piro iki? Hah, untune telas pipine kenduk. Ya, oh kalau deal. Tapi luar biasa Mas. Ya ini sih gelungganan. Jiwa senine sih luar biasa. Ngene iso. Wong tuwek teranyaan ya iki. Dhewe urung ganong iki wis ganong. Wis kondang ke opo? Saiki awake dhewe sing nerusne ya. Awake dhewe sing salah. Iki biyen satu tenang. Wong. Saiki lho ora percaya jajal tau. Wong. Ini sewu belas kekelon. Pangapunten kula teng mriki katung wani nggih. Nggih. Omipun temanten. Oh, nggih omen gale. Nggih. Nggih, kaos. Temu-temu kaos pelipur mboten waktu Krisdaya. Pangapunten nggih. Terima kasih. Mboten jungkir wale, Pak. Mboten jungkir wale. Lanjut. Yo. Sano kawas. Lah iya, arek yo ngerti to motone blalak-blalak sih arek rumah satu. Ngapa to? Oh, itu iya. Rodok lagi siti ngono ya karepe. Lah iya. Heeh. Ya ora apa-apa bejamu. Yo jerene jangan terong, iki milih jangan iwak. Ayo, ora apa-apa kok jangan terong kok tak gene kok ya. Kok ide kok sempalek kok. Ayo.
Kecamatannya apa? Aku lagi iki lho. Nanya apa? Iya toh. Iya toh. Awak dhewe rong tau atraksi koyo ngono. Rong tau lho. Lah kok iso kicaune ditatap-tatap nih. Rumah. Ya ampun. Iya, aman ya. Ya Allah. Luar biasa. Iya. Iya, jajak suara gue. Hele malah gasuk. Ada yang tek dhewe koyo ngono. Lah nyapa? Luar biasa to sih. Luar biasa. Jogete sek penak. Ah, Ngomong iki sing urung penak urung ngedrek tok. Lho iya mau ra sida. jadi anu ngedrek. Resakne. Oh, referensi dia Toto. Oh, saya tak tadi tak pilih nih ya. Ini guys, saya tahu. Ojo kuwi gak pilih. Roto-roto Gus. Iki kan rada gede. Iya, iya. Iki keletuk. Iya. Keletuk. Iya. Iki lho gede iki. Tuh. Gus. Oh, iki. Nah, aku lho Gus. Kelotok iki. Oh, iki kok ngawur. Loh, ya toh. Oh iya. Ngene. Oh, enggak bisa. Nah, nyapa? Oh, niki. Oh, saged. saged. Niki campur klothok, klothok. Ya, monggo. Hei, iki biyen jate lho. Lah iya makane sing biyen yo biyen gitu. Musuhe yo biyen. Lah iya to. Makane berklothok kok loro. Ayo. Iso. Mesti pilihne sing apik ya. Yo. Oh. Kok sambat kram to sing kene. Ya ora maido. Lah yo. Kayak kacang jane. Ora masalah. Iya. Ora apa-apa langsung. Ora apa-apa. Yo. Semangat. Oh. Saya sing konco. Konco. Keju-kejune mari. Mari guys, tapi kan ning omah balik tenang. Napa? Kitik bojone. Oke, matur sembah nuwun. Jan senior kita lho. Ya wis pokoke ditungane sehat-sehat selalu pokoknya. Ya matur sembah nuwun. Jan. Kowe aja kalah. Gak kalah. Ngomong Kowe kudu golek sing apik. golek sing apik, golek dhewe kok. Hah? Yo kira sik tak golek aku. Ya. Iso. Yo.
Jeng. Iya toh? Hah? Ngalah pinter. Yo. Ayo maju. Anggerkan gas. Memang gila pun. Alhamdulillah ya. Oleh kau yang gede ngono kok padha gede. Tapi kedikuan. Alhamdulillah. Ditungane ade mau rondo. Mas Gale kalian Mbak. Mbak sapa mau jenenge? Mbak Arneta. Arneta. Piantune pundi ta? Lah niku piantune. Alah, pundi ya? Mau ketok lho maksudku. Oh ben ketok. YouTube bersama nih Mbak ben ngerti. Oh ben ngerti Mas Gale. Mang mriki Mas Gale monggo. Mriki. Nah, ayo disepati. Disepati. Ini kan kepincang. Ya itu sayangi Mas Gale. Kalian Mbak Arneta. nek soneta. Lah kuwi. Ditungane. Nggih muga-muga Mas Gale. Kalian garwa. Muga dadi keluarga yang sakanawati dan sama lagi sapa iki. Lah ngawur. Iki lho. Muga-muga dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Muga-muga dicepat diparingi momongan. Amin. Mugi-mugi bahagia selalu. Amin. Ya Allah. Udah, nyapa tapi sini. Aku kenal. Oleh aku yuk. Oh,
Iya, aku Sing dongane sik bareng. iya, ini kan Mas Gale wes. Mas Gale sampun. Mbak Arneta, Arneta. wong lek cerdas kayak aku ya. Piye? Nah, iya. Arneta iki apik nih. Hah? Iya. Arane wong urip ya ta. Kudu iso nembane pikiran iki ibadah. Ibadah kudu 5 waktu ya ta. Subuh, duhur, asar, maghrib, isya kudu cakep lek suami istri ini. Iso ya ta. Ne Apa yo? nempane pikiran kudu sing apik. Kudu ngerti bener lan salah. Ya toh? Bener karo salah kudu ngerti ya toh. Baru Mbak Arneta. Ta. Iso. Tata apa? Ya. Kasar nggih menika kasar ya Mas Gale. Ngawur. Iso. Yudu. Tata ini iki lho. Anggene suami istri ya lah. Lek wis suami istri ngene kudu iso toto. Mas Gale sing nyambut gawe ya ta. Mulai wong nggo dhuwit ditoto Mbak Arneta ngono lho. Iso. Iso nek ngartene. Lah, iso. Apik lho ya, Gus. Sakete. Gale. Gak usah neko-neko nek kerja ya kerja. Oh iya. Kowe dengaran iso, Gus. Kowe dengaran iso. Le. Nek wetenge luwe. Iya, lah aku ngene Mas Gale kene wetenge gede permanganane sih. Iku sing apik lho, iso. Gak aman ya. Yo. Mas Gale. Le. Kuwi Gale. Gale. Kuwi kaya wit tuwek. Kuwi iso dadi mimpin keluarga ingkang bahagia. Iya. Jadi dengaran apik lho. Bener iso. Adewe sakit ditepung lho. Adewe ya kripik gedang kripik telo. Siji edeng. Waton roto. Gus. Oh, bali yo dadak merak. Oh iya. 10. Dilongi piro? Dilongi 10. Papat. Ya, saiki Iya. jarene Mang Mas e manten foto sisan nggih. Oh, foto sisan. Iya. Ayo fotonya. Apa Mas, monggo Monggo. foto. Sadurunge kare dadak meraka gelar foto publik. Sate silakan Juk. Dijaga no publik. Monggo dadake merak berangkat